Aku iki tak sangkane kok desa Logo. Ape mara rene kuwi ya arep mending putus wulan. Dalane halus pol nganti teko Logo. Nah, Logong Mengulon iki dalane elek. Nganti teko Pasar Sumber Sekarsari ya elek. Muga-muga dalane Rembang ya mulus kaya ngene kabeh, Bro. Liwat ben kepenak, ben ora ana sing kecelakaan perkara dalan bolong-bolong. Tapi nak dalan halus ini ki ya jodoh dinggo balapan cah. Ndak kena garukan anak balapan. Nah, sing pengen ngerayen motor anyar ya mara rene dalane mulus.